warahmatullahi wabarakatuh. Liridhaila wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khulafai rasyidin Abi Bakrin wa Umar Utsman wa Ali radhiyallahu anhum. Syai'un lahumul Fatihah. Mas operator mun basnya dikurangi mas, basnya dikurangi, terus volumenya ditambah dikit mas, echonya ditutup penuh, tes, treble-nya mas, treble-nya dikit. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam. Allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah dzul jalali wal ikram. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul arabi wal ajam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad alladzi turja syafa'atuhu yaumaz ziham. Wa ala alihi wa ashabihi dzawil fadli wal kiram, amma ba'du. Hadratul mutaramin dumateng para alim, para kiai, para ustadz, wabil khusus guru kita yang mulia, beliau Bapak Kyai Haji Hudallah Karim, ingkang kula muliaken, aparatur pemerintah, wabil khusus Bapak Kepala Desa beserta staf perangkap yang hadir ingkang kula hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, hadaniyallahu wa iyyakum. Pertama-tama syukur alhamdulillah bahwa dalu niki kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng lelenggahan wonten setunggaling majelis ingkang mulia. Amin. Dalam acara ingkang mulia, mugi-mugi kula panjenengan tergolong umat Islam ingkang mulia. Allahumma amin. Dalam acara tasyakur khatmil Quran majelis ta'lim Musalah Nurul Hasan, mudah-mudahan hadir kula panjenengan sedaya menika tercatat sebagai ibadah, sebagai amal soleh yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat salam kikatur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nganten sakularan panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun. Mugi-mugi benjang dinten kiamat kula panjenengan sedaya pinaringan syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur nuwun dumateng sedherek pembawa acara ingkang mari wekdal dhateng kula kapurin nderek sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Alhamdulillah biidznillah wa aunillah wasilah wontenipun pengaosan dalu niki kula saged silaturahmi kali panjenengan sedaya nggih panggih. Mugi-mugi silaturahmi niki dadosaken tambahing keberkahan, Allahumma amin. Alhamdulillah kula nderek mengayu bagya wontenipun putra putri panjenengan ingkang dalu niki syukur dhateng ngarsane Allah atas khatmil Qur'anipun. Mugi-mugi putra putri panjenengan menika hasil ilmu ingkang manfaat dados lare ingkang soleh lan solehah, Allahumma amin. Sekaligus niki Pak Lurah maupun Pak Kiai meredam masyarakat dalam menghadapi situasi sing sadelat maning panana bom meledak tanggal 7 Oktober ya Bu ya. Sing penting gini kuau dijaga supaya tetap kondusif, supaya perjalanan pilkada itu aman, lancar, sukses, Allahumma. Sebab pilkada angger gagal ora dadi, sejen karo pilkabe angger gagal dadi. Yo nggih. Pilkada dadi Klaten, angger pilkabe Klaten dadi.
nggih. Lah yang pilkada wis dadi kelalen. Are pilkada kelalen malah dadi. Mulane umat Islam khususnya di Sengon tetap bersatu dan menyatu. Niki bahasane Pak, bersatu dan menyatu. Bab zaman akhir niki akeh wong jagonge bersatu tapi atine ora menyatu. Contohnya wong dolanan kertu, jagong ta sabangku kok si jam 3. Tapi atine musuh kabeh. Jagongnya ta sameja wong papat, tapi kene pengine mateni iki, pengine mateni iki, pengen mati iki. Jagongnya bareng tapi atine sing ora gelem bareng. Mulane ayo umat Islam napa maning niki ngopeni pendidikan taklimul Quran. Untung panjenengan dadi wong tua sing duwe anak bisa maca Quran. Ini adalah harta kekayaan yang abadi. Pada dasarnya al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Dunya anak niku lugune mung perhiasan dunia. Perhiasan, ngerti perhiasan ya Bu? Gelang, kalung niku perhiasan nggih mboten? Jadi anak itu perhiasan. Mulane wong rumah tangga senajan sugi dunyane akeh yen ora duwe anak ya pada karo omah keprabotane sruwung. Nggih Pak. Bahkan banyak di ujung perjalanan rumah tanggane pecah padahal duwite kata itu hanya karena orang duwe bocah. Nggih mboten? Jadi anak ini merupakan perhiasan. Namun kita sebagai umat Islam yang tahu bahwa anak adalah amanat, tolong jangan hanya dijadikan perhiasan, tapi jadikanlah baqiyatus sholihah, kekayaan yang abadi. Bapak angger singaran perhiasan, sapira larange, sapira apike, sadelat bae ilang. Contohnya manten dihias, awake nganggo perhiasan. Metu sing kamar ya Allah, pipine diabang-abang, matane ijo-ijo kaya molok-olok. Gelungane dikeker rodan yang Vespa. Tapi ane bajing loncat ngisore ngincup gede jebrak. Dituntun mlaku bemoni seket. Jagong lampune kayak pating kelip. Kembange dinggo. Nggih, dayang-dayange ngiliri, bocah lanange metu nganggone sunglon doko dikeris. Jare jagong kaya raja di istana. Sing nonton komentare macem-macem. Ana sing ngomong ya Allah mantene ayu temen manglingi. Sing siji jawab, "Lho dasare bocah ayu apa maning di paesi." Sing siji ora sejen man ora pancen ora dukun kiye lumayan. Mulane kene paling larang. Sinamburin celemonge sejen maning, yong bocah puasane suwe 20 dina. Goti itu ana sing ngarani ayu karena pembawaane dasar bocah ayu, ana sing ngarani karena hebatnya dukun penganten, ana sing ngarani karena puasa mutie suwe. Persilakan Anda berkomentar, persilakan Anda beri tanggapan, tapi sadar tidak sadar selayang pandang yang kita lihat itu hanya perhiasan. Ora suwe telung dina be ilang kabeh. Naca kok telung dina parani. Rok sing pating kelip-kelip esi. Lampune wis balakaken. Kembangnya wis disaponi. Janure wis guang. Nggih mboten? Ilang kabeh wis karing lamune tok datung-atung ngombayar dok nyandak apa ora. Kuwi sing arane perhiasan, Bu. Regane larang sapira ya sadelat bail. Lah alangkah ruginya kalau kita dikasih anak oleh Allah hanya untuk perhiasan. Dua anak pinter, bocah gagah pisan, sekolah akan jadi dokter. Itu pun kalau perhiasan, begitu lulus kawin pragat. Wis omeret. Ya meret ku ya lunga lah wong biasane wong Jawa kan lunga angger sejen model sejen aran no. Kayak lunga pan badam nih perbegan. Lunga lubar badam nih nyadran. Lunga marung hajatan kandegan. Lunga wong ora poyan kelendangan. Ini ketok ya, lunga sing ora genah nih meret. Lunga teng ora balik nih minggat.
Lunga mari tangga berek mingser, meteng lunga mari tangga delaper, kan arane sejen-sejen. Ya, jadi yang anak nyukur gue perhiasan dok bunga-bunga jadi dokter begitu nikah rampung riwayatnya. Kenapa? Iya lamun bocah wadone ngarti mas sampean sampai dadi dokter sing ngokosi wong tua bok sampean sekis nyambut gawe bayarannya paro karo wong tua ya kenal anak lah karena wong wadon kowe nang hebat kowe durung mati aja dipendem putus di tengah jalan nyong duwe anak wadon ayu pinter sekolah kedokteran biayane ratusan juta begitu lulus kawin karo wong lanang selamat jalan ajak anda duit 1 juta 2 juta sega saplokan sing lanang ora ridho haram maka putus. Nah oleh karena itu jangan hanya anak-anak kita kur go perhiasan go kebanggaan go kesenangan toh tapi jadikan yang abadi termasuk di dalamnya bisa baca Quran nggih Bu niki para bapak lamun anak-anak kita jadi anak soleh senajan wong tua wis mati tetap nyambung terus nggih mulane kena ngerana wong mati nang kuburan endajang glewang kowe diganjel masing bunder arane apa gelu nang Tegal ya gelu tapi lugune nang kamus kowe laka bahasa gelu kamus bahasa Arab ya laka iya mahwal gelu wa ma adrakamal gelu laka bahasa Inggris what is gelu nonsen laka jadi gelu gue bahasanya para wali mulang Islam di tanah Jawa durung kenal Quran hadis si wong Jawa nganggo bahasa Jawa diarani gelu apa maknanya Kiai maknanya kon sugia sapira yen kon mati amale tugel kejabat telu karena durung arti Quran hati saya kita karuan wis akeh mahasiswa wis akeh santri wis akeh kiai diwaca hadisnya idza matabnu adam ing qata amaluhu ila min salasin tasaiki kemudian si gong liwang durung arti apa-apa ngene bahasa Jawa mulane kadang-kadang aja soal ribut soal bahasa bareng tak teliti-teliti akeh wong Islam pada ribut itu bukan masalah khilafiyah lugune ora paham cari khilafiyah lugune ke apa karena kebodohane jadi ribut soal bahasa tapi kadang-kadang ribut contohnya nuwun sewu ana mesti maca tala'al badru alaina min thaniyadil wada ora oleh jare muni napa kowe nyanyi napa terlalu menyanjung-nyanjung Nabi Muhammad tapi dhewek baca puisi telah terbit bulan purnama di tengah-tengah celah gunung wada ya kowe maknane ana wong maca anta syamsun anta badrun rauli tapi dia maca telah terbit bulan purnama di tengah kegelapan malam ya ku maknane badrun kur diganti bahasa bekeder Pak kowe tok mulai kadang-kadang bareng tak pikir ya wong kadang Quran komplit lah takone muni apa nelung dina metung dina Qurane laka yang ayat goleti tulisan nelung dina metung dina ya laka si berarti kudu Quran ya Quran nyacak si tanggane nelung dina metu dina reka teka ning jerone sing diwaca apa qul huwallahu ahad ki Quran apa koran Fatihah Falak Nas Quran ndak Quran golek kowe ya lah kau Bu lha muni apa tebus weteng lah ka ayat ya lah kau Quran digoleti tebus weteng ya lah barang laka kuwi dudu berarti ora nana Bu ngisore amben arane apa sih longan anggere ambene jungjung longane nang ndi berarti longan ana apa laka sih laka genengan nek takon mak balenyo nang endi mak meni nang longan kae kuwe beribut gara-gara laka tulisane be ora nek bocah sengon nang Jakarta usah balik kok. Lha sepanu pak apa wong bisa nane Jakarta Brebes Jakarta Tegal terana Jakarta sengon laka. Dulu laka tulisannya bepan ora balik. Kabeh diproses sing Quran cuma ana sing melalui proses. Sampe nang medang manis ana apane sih? Gula sale sing ndi?
Ngaca kok nandur tebu golek digulane anak. Ya iya diproses oh. Sama gawe tumpeng ngambeng wadah apa Bu? Tanpa asale sing ndi? Ngaca kok nandur pring wae tanpa apa dudu? Diproses kayak gue beribut yang bahasa tong bahasa kayak wong nyong arepan puasa pada selamatan menine unggah-unggahan ngopan badhe selamatan men udun-udun ku teng arane tok kayak wong loro iwak intine loro iwak barane sejen-sejen nganggo tangan wae gogo nganggo watang menine mancing nganggo jala menine jaring nganggo kapal menine mayang nganggo timba dikuras menine tawu intine ya loro iwak mbek kan arane tok kok ribut Uti lu gune bodoh mau akhirnya ribut. Iya lu gune aslinya bodoh ora paham tok. Mau ribut ya aku seneng. Ya jadi nyong sampean kabeh kayak ya Babu. Ki Quran anak-anak kita mati ganjel gelu. Jebule apa? Kabeh tugel kejabat telu. Rupane siji sedekah jariyah, loro ilmu sing manfaat, telune doa anak soleh. Wong tua mati tetap nyambung, tapi angger ijazah regane jutaan ya putus di tengah jalan. Wong kuliah gurung pragat penjulu kawinan, mengawit SMS pada pacaran, belajar kerja bojo sinapani bayaran, wong tua sing koprot malah kapiran. Yo nggih Bu. Ya arane endah-endah sampean mantep ki dibuktikaken. Dibuktikaken angger anake nyong ora bisa Quran, kurus ijazah kur dadi pakatok putus di tengah jalan saya ki buktikaken. Bu. Rona ya Pak, Bu. Sampeyan duwe wong lanang bisa maca Quran seneng? Seneng. Sehingga lanange sampean lu bar maghrib bar salat maca Quran kirim dongane wong tuane, sampean bongbong. Bongbong lu bar isya kirim donga maning maca yasin go wong tuane sampean ikhlas lu bar subuh maca Quran maning dongakna wong tua maning sampean oleh sawengi ping 3 be bongbong sehingga lanang ngrikan nyambut gawe terus minggu kirim duit bareng wong tua atan kok senene kirim maning bongbong beli terang-terangan ora ki terang-terangan bongbong beli Langgar kur sekolah-sekolah tok tujuane luru duit tok berarti wong kapan oleh apa wong bojone ora bongbong. Wong wadon niku di sekolahna wong tua dadi apa bae wis hebat bayarane miliaran pun ajak ada duit 1 juta 2 juta nyembeli ayam pan ngen pupu siji kudu poyan Mas. Genyo nyembeli ayam maneh tak ngen pupu siji ya Mas. Ya wis mana kudu poyan tapi mana maca Quran dong ta ora semeni Mas. Ngonyong pada sholat pan maca yasin ya Mas nyompan kirim wong tua ora poyan ora apa-apa nggih Bu dan niki mulane kabeh niki kecuali perkara telu niki termasuk anak-anak yang soleh mulane untung temen sampean perkara anaknya besok dicetak pan jadi presiden pan jadi gubernur pan jadi bupati pan jadi apa bae monggo tapi angger bisa maca Quran ya wong tua arep-arepe namung dongane wajan wis sing ora bakal pedhot kuwe ya Bu ya. Nggih. Liyane pedhot kabeh nggih. 3 ta ora sedekah jariyah ilmu manfaat anak yang soleh. Lah saiki arep-arepe donga jebule anak maca Quran ora bisa sih pan maca donga apa. Wong anak pirang-pirang lah kasih bisa maca Quran wong kapan mati cengap-cengap begur pada nangis ngejak kenalan mak nyong kapsa mak. Pan kapsa pan dawiyah. Ono lho mati kok dijak kenalan. Nggih mboten. Lah niki alhamdulillah muga-muga anak-anak kita. Kula panjenengan sedaya wau diterangkan Quran adalah sebagai panutan kita, Pak. Kita bersyukur jadi makhluk yang namanya manusia yang dibimbing oleh Allah dengan Al-Quran. Yang mana dalam bulan Ramadan kalau wingi rami Syaghru Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-Qur'an diturunkan pada bulan Ramadan hudan lin-nas sebagai petunjuk bagi manusia.
Niki lho Bu. Makhluk pirang-pirang makhluk yang dikasih petunjuk Al-Qur'an hanyalah manusia. Tetapi dengan keterangan hudal linnas, apakah semua manusia itu akan mendapat petunjuk Al-Qur'an? Tidak. Bahwa yang namanya manusia mutlak. Pirang-pirang maceme, ora Islam tok, ora Jawa tok. Wonten Tegal pe Brebes wis genah ana telu manusia arwana, Arab, Jawa, Cina. Ya singkatan saiki kan singkatan ya. Iya, paribasan Jerman ini Toplos Agung atau Ilham ini taat. Tulis Jimani Ida karo Narsumen ini ijo. Ya kan tok pilihan kepala desa Pilkades. Pilkada, yang singkatan tok kepala desa Kades. Sekretaris desa Sekdes, berarti lebih desa Ledes. Ya kurus singkatan tok. Kepala madrasah namanya Kamed, wakil kepala madrasah Wakamed, berarti wakil kepala dolok Wakadol. Nah ya manusia Arab, Jawa, Cina, Islam, Kristen, Buddha, Hindu, apakah semua mendapat petunjuk Al-Quran dengan keterangan hudal linnas? Tidak. Sebab nanduris dikoyidi dzalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Jadi nas ilmu takin niki hamlul mutlak alal muqayyad. Orang gak wong oleh pituduh Quran ora. Tetapi orang yang mendapat petunjuk Quran orang mutakin. Siapa? 5 kelompok manusia. Oh, niki langsung tutup poin. Syukur dicatat oleh-oleh. Ibu-ibu nggak pulpen mboten Bu? Mboten bapaknya pulpennya gawa Pak. Monggo catat mawon nggih. Ngger Pak Lurah tak ngomong pan mari pemilu tapi seharusnya nggak pulpen nyontek pan ngaji dongan gawa ini catat ayo kok. Siapa yang golongan orang mutakin? Siji alladzina yu'minuna bil ghaib. Orang yang percaya kepada yang ghaib. Sing ora katon mata, sing ora bisa dirasa, sing ora dicekel nganggo panca indra. Nggih termasuk ya akeh surga, neraka, apa ki makhluk ghaib, malaikat. Ki kudu iman. Sebab para bapak dengan lajunya pendidikan yang luar biasa sekarang ini, anak-anak kita akan lebih terbawa kepada logika matematika daripada soal iman. Sehingga apa? Luwih percaya sing katon mata. Angger ora katon ora pati percaya. Kuwi kaya kowe tok wong saiki butuhe kontan, butuhe katon mata, butuhe cash. Mulane ada Pak Lurah sambutan njing sedulur, maka wonten BLT wong siji le 300.000. Karena panoli kontan 300.000, kantor buka jam 8, antri awit jam 7. Karena panoli kontan 300. Barang Kiai Haji Hudallah khutbah, siapa wong salat Jumat teka pertama ganjaran onta, nomor loro sapi, nomor 3 wedhus. Wong lak barange ya wis adzan beke adus. Sono ora katon. Aku mulane saiki akeh Kiai nun sewu, bocah-bocah saiki akeh wong tuane tukang tahlil, anake balik kuliah ngaramaken tahlil. Jare ibune, "No, kono ora ring kuburan ki malam Jumat." "Apa sih, Mak?" "Ya dongakna bapane, Mak. Wongnya sembayang Jumat ngantuk, bene khotbah ora krungu lho, wong mati dongakna krungu." Wah. Anggone kiye sih? Mulane saiki pan pada mondokna anak kuatir, bocah mondok nyambut gawene apa? Si pengasane rezeki sing siapa sing kabeh sing Gusti Allah. Kuliah jadi sarjana ekonomi boleh-boleh saja, jutaan sarjana ekonomi, tapi laka sarjana rezeki. Karena mutlak rezeki adalah milik Allah. Orang saya itu nganggo matematika. Coba Mas dia tuh nganggo matematika. Andai kan Pak Lurah punya hajat, sampean daturi, mungkin ana sing undur ora teka. Ya, sampean sing ora udur teka, melu waliman Pak Lurah. Kira-kira sing bakal mangan berkate Pak Lurah sing teka apa sing ora teka? Ora mesti. Mungkin sing teka barang gawa berkat keplarak tumplek. Panjaluk maning isin. Lah kasing ora mangkat barang balik ndure meja ana berkat. Bu, ana berkat gua miki dijidangi sing lurahe. Beneran tak panganyo ngabunyo ngeli nemen. Lah wis dipangano. Sing mangkat gawa berkat keplarak ora sida mangan berkat, sing ora mangkat malah oleh jidangan akhirnya mangan. Aja datu nganggo akal, beli nyandak. Lo ngakal tuh sering ngepong. Oke, Hudallah seorang mulia karena apa ulama. Barang ngono pas pengajian, manganan ramesan.
oleh daging age sairisan sing paling gede didokon piringe kiyaine yang kiai paling gede barang dikletak jebule laos. Ayo logika matematikanya kiai oleh paling gede tapi Allah menghendaki lain cek kiai ini dipong oleh laos suka sing cilik daging ketimbang sing gede laos. Rezeki pendeto nganggo akal ora nyandak. Kira-kira saya ngono anak wong sing ora sekolah tapi sawe ambek. Oke, sing sekolah yang dhuwur to nganggur wis datung. Mutlakannya milik Allah, kita kembali kenal kepada yang gaib supaya mulai keimanan ini penting Pak. Ibnu Ruslan mendoktrin kita awal wajibin alal insan ma'rifatul illahi bistiqan. Kawitane perkara kang wajib tumrape wong akil balik ngawuri pangerane kelawan yakin. Ini dulu Allah yang kita kenalkan. Sebab bisane wong takzim mari Gusti Allah, hormat mari Allah sebab kenal karo Gusti Allah. Ora kenal ora bakal mulia akan. Kenapa nyong kayak apa hanya mudusi mobil pada salaman ngambung tangane ngormati nyong karena senajan nyong bodoh nih kayaknya lagi diundang kiai samen kenal Zaini Natif jare kiai samen ngormati padahal kula wong bodoh ngormati karena sampean kenal saya gak mesti orang kenal orang mungkin ngormati cobalah mau nyomari losari numpak elep nganggone kur kaos tok kebenaran elep kebek nyong oleh ngadeg bisa-bisa nang pasar Tanjung malah kon ngajak kronjote bakul bawang ana bakul bawang pan melu sesek mas ke tulung kronjote nyong kiai kon ngajak kronjot karena ora kenal karena ora kenal niki lah sawise kenal asmane Allah kudu kenal kepada musamanya niki pentingnya pendidikan Pak sebab kenal aran ora kenal sing darani ora dadi siapa asmane Allah musamanya datul wajibul wujud la ilaha illallah aila ma'budu fil wujud bihaqqin illallah kenal aran ora kenal darani Pak nang kursi ana bocah numpak motor boncengan sing bonceng mudun helmet cangking marani Mas derek tanglet griyane Kiai Zaini pundi sing takoni kula ki asli oh Kiai Zaini sinten Kiai Zaini Natif berarti kan kenal nemen Mas sayang ora urusin diarani Zaini Natif oh nggih niki griyane tiyange wonten Mas kadosita wonten monggo mawon wonge manjing nyong clentis tungguri ya bojo tek lotek kae tamu temoni wong iki takon nyong wanisin akibat kenal aran ora kenal sing darani nyong rikata sasaengon Islam kabeh takoni pangerane Allah kabeh tapi ora kenal sapa kuwi Gusti Allah ya ora ngormati luwih hormat mari majikane timbang mari Gusti Allah. Lha sih priben majikane sugih duwe bawang ngambek sampean kuline deman hajatan pengen beras saprapat ping jam 3 diundang kon muat bawang mangkat nembe yen beras saprapat pe jam 3 diundang mangkat Gusti Allah maringi rikas pirang prapat lah kasubuh diundang ora mangkat ya ora kenal sing ngundang sapa wong bocah saiki turu lali HP-ne moni krungu kenapa subuhan adzan ora krungu ayo priben sampean kenalkan Allah dulu kan ngerung atine wis khudurul khurabani wis teka hanya Allah yang ada wis ora duwe rasa apa-apa krungu berita beras larang alhamdulillah nyong menangi beras larang muga-muga kuat ngarang daripada murah rokot ngarah nyatane kuatnya barang larang lah buktinya lagi beras murah loro pangan pada kangelan saiki beras larang wadang berkat ora kepangan kemudian klambi murah pan ganti pengen teni ibadah saiki klambi larang saminggu jamiah ping 5 seragame 5 zamane material murah wong sengon omah nggo gribik saiki barang semen larang pasang keramik kemudian motor murah kurang ngambungi tepake tok iki motor larang motornya pirang-pirang haji lagi murah sih maka tarang-arang saiki tambah larang sih ditolak pirang-pirang pan ngilang napa duwe Gusti Allah kapada kuatir ora rezeki kita mutlak urusane Gusti Allah ngayam modal jentik wulu anaknya 16 be mangan kabeh turanda pisan ayam kan randa telur pangan karo jagone ora lho karo kawula nang wadon jentike 20 anak papat beberapa keder yang ora kenal Gusti Allah. Para hadirin
ada satu hikayah seorang yang kaya zuhud namanya Imam Syakik Al-Balkhi. Al-Imam Syakik Al-Balkhi niku gawe dagangan pakaian. Suatu saat mlebu mari suwiji desa pantawa-tawa pakaian. Jebule desaku wong lagi pada tangisan, wonge susah gering-gering karena apa? Wong kono kuwi mangane hasil pertanian sementara gagal panen. Secara kene iku berarti mbapuk sawe ambet tapi utange numpuk. Yang tani kan bangkrute kayak gue mbapuk sawe ambet tapi utange numpuk. Kare wong dagang biasanya apa bangkrute blekudak sontong barangnya prakat duitnya entong. Harus pada stres oh, ngutang stres dagangnya ganti oh, semen karo pring, semen dia karo pringis. Pun akhirnya Syakik Al-Balkhi kuwi tekamono pantawa paken bingung. Ya Allah, bisane sampean lagi pada susah iki ngapa? Nggih, Pak. Soalnya to mriki gagal panen. Ya Allah, dheke nyompan tawa pakaian primen wong nggo mangan berupane kangelan. Melu-melu prihatin. Tapi ana wong siji dideleng seger, ayem, kaya no problem. Are Syakik Al-Balkhi marani, "Pak, sampean tak deleng ora kaya liyane sih, Pak. Si pripun?" Ya liane pada syukur tansah kayak seneng seger kayak ora mikiri jare ora panen apa priben kayak ora tahu syukur sampean. Dia kan jawab, "Lah Pak, nyong syukur-syukur mikiri apa? Wong nyong duwe majikan sugih nemen eman. Angger nyong diperintah apa bae nurut mesti nyong diparingi, mesti nyong dupahi. Lha duwe majikan sugih ka syukur-syukur temen." Syakik Al-Balkhi ambil pelajaran, subhanallah. Ki wong nang majikane menungsa, sapira sugih menungsa, sapira lomane menungsa, bae kena nggo cegeran, kena nggo kadiran, lamun diperintah nurut mesti bakal dicukupi. Kenapa yang duwe Allah luwih sugih, Allah luwih loman, angger pada nurut nang dicukupi. Wong nyatane kaya kowe ora pada nurut karo sing gawe urip. Kur pada ribut masalah regon bawang larang bawang murah, beras larang beras murah to, ora tau mikir sing gawe sapa. Bunga-bunga presiden ngomongkan mulai bulan ngarep kok beras sakilo 1000 rekan drog-drogan kiye lho beras murah tapi paring surat tukul pan pada ngomong apa. Gimana Pak? Hanya Allah yang ada. Wong sing percaya iman, mari malaikat, percaya mari makhluk gaib, surga neraka niki Masya Allah Bu. Nggih kula panjenengan sedaya maring barang sing ora katon niku sebab napa Pak? Ya kadang-kadang wong saiki kan kayak gue akhirnya kur akal tok. Oh itu nggak mungkin, nggak masuk akal. Para hadirin, segala yang tercipta di dunia ini tidak semuanya harus diterima dengan akal. Allah sudah memberikan alat yang berbeda-beda untuk menerima peristiwa yang beda. Maaf, lampu listrik mati, peteng, udah meripat bliwur apa-apa paribasane. Barang mlebu maring dapur. Ya Allah mambu batang cerbet temen mungkin curut apa kucing mambune batang kayak gini temen gue kira-kira sing nangkep irung apa meripat aja cungur lah kebo apa cungur menung saya irung ngono cungur gua kebo nggih mripate beli weruh kupinge beli krungu tapi berani mengatakan ke batang sing terima irung Pak orang mesti kudu akal. Ane-mane meni iske ya Allah abangnya tua temen iske ijone kayong mateng iske kayong kuningnya kuning pucat ki sing apa yang bicara mata nggih Pak meripat ya Bu ya ana maning listrik ya peteng ora apa-apa sampai cukur lagi pilek tapi bocah nang ke bocah nangis kayong ngeder temen kuwi sing ngrongok kenapa sing terima kuping walaupun mripate ora weruh ben artimu nek putune kok nangis suarane bisa dibedaken nah wong bocah cilik umur sampai puluhan ngerti nangis anaknya dewek gue bisa niteni rok kon bocah nangis dudu sajen anaknya nyotor gue bisa bedakan tur mripate durung weruh jadi orang mesti kudu gakal mungkin anggo telinga mungkin anggo mata mungkin anggo irung mungkin ya Allah ana maning Bu oli masak kayu ngoli sambelnya pedes temen nerimane anggo apa muni pedes temen anggo apa ilat senajan mripate ora weruh dadi maaf bokan ana wong wadon lanange pijek disuguhi sambel tuli kaya pedes temen aja kaya weruh kari mangan kok aja kaya kowe sebab pedes ora perlu dideleng nganggo mata ana alate dewek
Sing laka barang ora tau weruh kaya apa, wis dadi yakin, wis dipercaya, sampean yakin si yakin-yakinnya nuwun sewu. Ki malam apa ki, Bu? Malam Senin nggih. Saya enggak ana momen iki malam Rebo rika terima. Padahal selama ki sampean ngurus ngarep Senin lonjong apa bunder sih? Abang apa ijo? Lah ya ora katon gani yakin malam Senin direnggokna Rebo ora gelem. Ayo bagaimana yang gaib kita yakini Pak, yu'minuna bil ghaib, percaya kepada yang gaib. Nah, keimanan awal wajibin alal insan dikenalakan karo asmane Gusti Allah. Ayem Pak, ayem aja ngatur Gusti Allah. Pirai ketok ya. Kan sakit wong pada mleset kabeh Pak. Terus soal sekolahane karena bae kowe dadi keke barang lulus nganggur. Nggih. Ya Gusti Allah. Pandatur priben derajat pangkat urusannya Gusti. Panjenengan rezeki ora usah ndeleng ijazah. Nyatane Mbah Surip ora duwe ijazah, pan mati ninggali 40 miliar. Kur gendong-gendongan toh. Tak gendong kemana-mana bae 40 miliar. Dah kasih sarjana malah mateng ninggali utang. Nggih. Kenalkan asma Allah. Bil ghaib wa yuqimunas shalah. Si nomor loro wong sing bakal oleh pituduh Quran sing padha njumenengaken salat. Lagi ya Pak Nurul Hasan, monggo salat ya Bu ya. Aja sampai tinggal salat. Lah niki kula panjenengan sedaya. Ayat dalam Al-Qur'an itu ada 3 ayat yang selalu bergandengan. Salah satu pisah ora dadi. Siji mau diwaca karo guru kita. Atiullaha wa atiur rasul. Taat Allah harus taat Rasul. Sebab yang membawa ajaran Allah adalah para Rasul. Rasul apa mengatakan? Dia adalah wahyu Allah. Selalu bergandengan. Atiullah wa ati Rasul. Nomor 2 nih, aqimus shalah wa atuz zakat. Perintah salat mesti ana perintah zakat. Salat ora zakat ora dadi. Mana zakat paling berat. Yakin. Iya, haji tau ngerdodit pengen ninggal tahun mangkat. Salah bolak-balik mangkat kan dalam karo masyarakat. Kayak lagu hebat kaji pingpat gal tahun mangkat tapi ora zakat ya malah tangga sing melarat. Waduh ngeli nekat barang gledak disikat. Lan saiki barang ora kena gledak aja kanda motor sing larang paci bodol ngomakani ayam be. Hilang. Waktu ki sengon sing tokon jaba aman kur katil tok. Aqimus shalah wa atuz zakat. Si nomor 3 anishkurli wali walideka. Setiap ada ayat perintah syukur mari Allah, perintah terima kasih karo wong tua, perintah nyembah Allah, perintah bakti karo wong tua. Ayat ini tidak bisa dipisahkan. Aqimus shalah wa atuz zakat. Dari ki salate Bu. Nggih, kan sampeyan sering dianukan bocah cilik dawuh Nabi sekabeh umat Islam aja tinggal sholat siksane berat besok ning alam akhirat. Nggih Bu, umat Islam aja tinggal sholat busing sugih busing rakyat bu pejabat pumpung durung tekan sekarat. Busing rakyat bu pejabat pumpung durung tekan sekarat. Sholatul salam Toha Rasulillah Salatullah ala Yasin Habibillah Salatullah ala Yasin Habibillah. Mula wong urip aja metakil eling amati digawa tangga teparo sing layat ngintil dure katil kembang ting. Nggih, dure katil kembang ting
yen wis mati panggonane ngali ora mlarat ora numpak katil ya olinye pakaiane mung mori numpak katil ya oli pakaiane mung mori mula sedulur aja takabur karo tangga kudu sing senajana pangkate besok mati bakal di senajana pangkate besok mati bakal di wis anjuk pol amono. Lah iya kan ngomong apa karo tangga kudu sing akur senajan pangkate dhuwur besok mati bakal di kabeh ora mlarat ora sugih ngermati katile nyilih sugih wong kene sapa duwe katil dhewek mulane aja sombong urip kadiran sugih karo tangga sing mlarat sombong alah kaya ora urus singgeong arung mlarat aja ngece wong nyatane sing akeh ngrusuhane malah wong sugih Kak asli mokan ramen wedi nyowen etung-etungan lha wong sugih duwe mobil Pak Alfa regane 1 miliar luwih tangga sing mlarat duduk ora kok numpak ben nyatane barang mati numpak katil kedhing ringene pundake wong mlarat lha sih mobilnya papat Alfa Kijang Innova dompleng jumlah 3 bawang wong melarat mojar Bu Kaji nuwun sewu saderenge apa niku jawane kula kaya dikeken lare badhe ngaturaken juwada pasar nah pan lamaran nggih oleh ndi angsal Tegal terus niku jare bapak badhe melu ngrusuhi kendaraan maki kula bensini mawon penyilih mobil nggih ya kowe bayar domplenge be ya kita kamote akeh tulis mriwing kok jajanan apa ya bisa dandan ngono kakek bapak ta nyambute mobil niku sing kaya ndak pantes is kowe ta mobil mewah ngono bapak ora wani nganggo tuduk ora oli mobile papat barang mati mari kuburan numpak mobil apa katil kedhing ringe nang pundake wong sugih apa mlarat sing gotong sing sing edek-edek ya sing sugih kurma ido tok-tok kepacul aja miring kur kaya petok rewangi ora tapi maido itu berarti dagang bawang pasar Procot kari nyawang baik akan nah jadi tinggal kabeh Bu omah gedong bakal ditinggal mobil kinclong bakal di bojo moblong ya bakal di sing dibopong namung amal nggih omah gedong bakal ditinggal mobil kinclong ditinggal bojo sing mau bolong ya ditinggal sing digawa namung amal pan sombong apa salat aja tinggal salat Pak alhamdulillah iki langgare wis bagus Nurul Ihsan Nurul Hasan jamaah eman-eman ya Bu ya saja takon ganjaran pelah wis dadi santri cilik mula Kak takoni jamaah bae ganjarane pira ngono bae lah nyentar rumangsa wong bodoh sembayang nang omah bukan ora kanggo suka maring langgar lan sing imami ki bae ana maning lah nyentar wong cilik watu cilik gledak dhewe kan dedek-dedek suka kumpul karo kedele ditimbang ana timbangane kumpul karo kedele melu ditimbang lan rika mukane lewan ring langgar lan sing takon pan ndi yura kowe pan kumpul karo kedele ngono ya sholat dijaga 5 waktu nih syukur bisa kayak ini lagi puasa luar biasa puasa ta jamaah subuh be kebak lu barbada kolame sing kebak lah kasing wudu wi tak kendang nemen masyaallah ya Bu ya Quran ya kaya rame nemen lu barbada ya kada apa sing rame hajatan tok ngidul penganten ngalor sunatan ngetan tigeban ngulon puputan lah pan ora teka wong dundang pan teka bagine kangelan kala keder pecingane bocah siling kok kandegan
kita hebat nemen lubar trawe tadarusan maca Al-Qur'an lubar subuh tekaning masjid pengajian lubar ngaji maring pasar nggawa dagangan loro duit umpul-umpul nggo ya agar muni badanan ki sing ora puasa be melu ribut mulane pasar sesek iya sing ora puasa be ribut malah kadang-kadang lungane kaya ribut sing ora puasa iya ribute pakaian perasane badan ku maknane pakaian ini bapak-bapak ya jadi ribut sarung badawinya si logro ya pak bodoh puasa ora ribute wong wadon pak panake tamu nang arep ndanggon-anggon ribut gelang wong wadon maring mas ora tegal ora brebes padha wis pak hebat malah kadang sampai keliru wong wadon duwe mas 10 gram itu diplang-pling tapi masih 50 kilo ora durusi lho gelang 10 gram tiba be diserbeti dilapi didamoni lah kan masih 50 kilo balik kotor ora diserbeti ora didamoni padahal bandule ning gedhe kuwe dadi lamun pengen oleh pituduhe Quran pengen oleh petunjuk Gusti Allah salat hidayah kok mun naprak langgar ora oleh hidayah ya ora sembahyang Pak kadang-kadang malah nyong angel namanya perek langgar dengan laka ngadan pada takon ana wong ngadan laka sing katon temenan teng laka ngadan nang ngerti katakon Pak kelangan kaya nyotorong dina ora krungu ngadan langgare nyong kondan turu ora mun turu biasane sing kamar gentawang nemen kok wis pada sungkan adan dian kaya nggal kiamat ngerti nggal kiamat tapi nu ngadan laka sing katon asli loh angin laka wong adan pada takon tengah ngadan ora katon ana wong lang ngaji kaya masa bodoh wis dadi ora mulang dipaido dijak berjuang ora gelem maju ditinggal mucu-mucu dijak musyawarah angel teng ora dijak jengkel ana tua mriyang ora urusan wong tua mati ribut warisan ana yandan ya ngene ya nak oh berarti nyong bibitnya sing kene terus anak-anaknya nyong ayu pada diajak sholat sebab masalah sampean insya Allah Pak tapi bagaimana remaja-remaja kita muru auladakum bis sholat perintah anak-anak kita sholat yajibu ala wali sobi wa sobiyati ayamuruhuma bis sholat wajib orang tua mengajak perintah anaknya sholat ini yang paling mengkhawatirkan Pak fa khalafa min batim khalfun adu shalah wa tabu syahwat akeh wong tua ahli salat tapi anake pada ngremehna salat akeh wong tuane ahli taat anake ahli maksiat akeh wong tuane pada jaga waktu tapi anak menjadi budak nafsu niki para bapak lan para ibu ayo ngajak anak lan putu aja tinggal sholat 5 waktu aja nuruti hawa aja tinggal sholat 5 aja nuruti hawa wis kuwe Pak ayo anak putu diajak wong saiki deleng kowe bocah nom mulane kene nyom iki salut muduci mobil sing raya bocah nom-nom kabeh biasane bocah nom saiki kon ngaji pada alergi tapi ana konser ajak andane Brebes Tegal be mangkat kabeh asar wis ngadang truk Bang Lor tulis seragamnya mesti kaose ireng kabeh mesti wis kuwi bahasa Inggrisnya les peringo teles dipe garing lah kamaning sih ya mungkin tok ketine badha ya kuwe dolan ya kuwe nonton ya kuwe kondangan ya kuwe ngiring manten ya wis lak amane mulane les peringo teles dipe garing nomere 15 ora ning giloran ngalas wis pokoke lah goyono rambutnya disemir abang lah mas mbok cereng rambut abang kayak lenggarangan ya ye bocah nom-nom kowe Pak Lurah dibimbing ya harus bocah nom-nom kayak nyenengi temen ada pengajian ya Allah pada teka endah pada ngerti agama endah pada bisa baca Quran ayo pada belajar Quran
Quran itu gampang tapi aja digampangaken. Quran gue angel tapi aja digawe angel. Walaqad yasarnal Qur'ana lidzikri. Sudah dimudahkan oleh Allah untuk dipelajari. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Sabagus-baguse sampean kabeh sing gelem belajar Quran tole mulangaken. Wong saiki anake khatam Quran dianggap kaya biasa tok. Tapi yang les bahasa Inggris, matematika kaya banggane por, Pak. Ayo nyatane anak ngaji TPQ nang madrasah, kayang-kayang ya Allah mangkat bekur digabur tok. Tapi panulas matematika bapakne siap antar jemput. Ya mending bae gak bisa matematika, bapakne mati bisa ngitung ki omah bagi bapak toli pira. Bu, anaknya bisa maca Quran seneng mboten, Bu? Ya Allah, saben mati malam Jumat ahli kubur buka lawang jaluk dikirimi dongane wacan Quran ora dikirimi ngelus dada mrebes mili balik nang kuburan tangisan awan bengi kur nangis tok ninggal bocah pirang-pirang bocah siji pilaka sing bisa maca Quran. Mulane untung ayu syukur sing wis pada khatam Quran iki mengko diterusaken endang ngerti isine Quran, ngerti ngamalaken Quran, syukur dipondokaken. Wis larikan ke pondok pesantren, titip karo kiai. Bab napa sampean? Mestine pun nyong sampean kuwi kepengin duwe anak sing pinter yang bener nggih mboten, Bu? Niki, Pak. Yen pengen sebatas pinter saiki gampang, tapi yen bener kuwi sing angel, Pak. Sedangkan pendidikan anak-anak kita berada pada 3 lokasi. Rumah, sekolah, lingkungan. Di sekolah mungkin anak menjadi anak yang baik karena ada guru. Di rumah mungkin menjadi anak yang baik karena ada bapak dan ibu. Yang paling rawan adalah tempat antara sekolah dan rumah. Akhir kejadian bocah-bocah sekolah, bocah-bocah SMA yang mengalami dekadensi moral, yang mengalami pergaulan bebas, itu adalah jarak antara rumah dan sekolah. Simpan ngawasi siapa? Nang rumah anak wong tuane, nang sekolah anak gurune nang dalan. Mulane kalau kita pesantren titip karo Pak Kiai Allah, titip diawasi karo kiyaine. Wis titip balik bisa maca Quran, bisa balik ngaji. Alhamdulillah, Pak. Ya sekolah ning kene biaya tak kuat ngreksane paling berat, Pak. Menan. Wong seki sekolah pada tiru nang TV kabeh, TV lah bocah sinau, isine kur pacaran tok. Lah judule pe serem nemen sih Cinta SMU. Desa tiru-tiru sekolah natur gelem laku jaluk motor ngamuk larang kudu dituku sangunin jaluk 20.000 tapi jam pelajaran dolos karo pacar metu oleh pacaran kucing gal minggu ya biaya atusan ewu ora hasil ilmu hasilnya mung foto ora rasa mantu. Dan ini pendidikan anak-anak kita ente ya pinter ya bener ya kober ayo ya sekolah nih, saya mendengarkan bangga di sini full anak jam sekian sekolah ini, pada tuhur ini, bar marib ini, gue penting bocah. Memang kadang wong tuane kayak gue melas, bukan orang kuat. Lah wong lading, gue dinggo malah tambah landep, gledak nanieng. Rezeki daripada orang sekolahnya PS, PlayStation, coklat HP, laptop, topan jadi apa? Ya Bu. Mulane niki untung sampean mondoke perek ana monggo sekolah anak sekali wong tuane kasih lho rezeki nggo biayani bocah niki supaya pinter bisa maca Quran ya Allah besok anak nyopan dadi apa bae urusane Gusti Allah tapi bisa maca Quran bar maghrib maca Quran nikmate luar biasa paribasan wong tua lagi pan mati sekarotil mau tambah karis nenggulu lambe wis biru sing ngancing untu ambekane gal metu kari nunggu waktu wis tangisi anak putu sing tilik mancing metu kari ngenteni Jumat apa Sabtu anaknya mari buri banyu wudu sane gemuy sih inggih yo anak-anak kita salat diajak anak-anak kita diajak sholat iki. Kulo khawatir Pak, umat Islam mari sholat pada ngremehaken kaya kae. Lah siki lunga be pada nganggo celanane kewel-kewel. Si anak adzan pan salate nang endi? Wong celanane wudu be sholat ora apa ini kewel-kewel. Saiki kaya kuwe sih Bu. Bu tirune sapa kaya ku ya Allah. Ya prasakata nyong tau weruh wong luar Pak. Rambute jebrok abang, tindikan
Celanane kewel-kewel, gelange begede tapi numpake Harley, Pak, sirgane miliaran. Lho kene numpak dompleng ping ngadang nang perapatan. Modele kaya ora sojok kok, Pak. Ora sojok. Monggo niki. Waqimus shalah, ajak anak-anak kita salat. Nggih, niki. Lajeng wa mimma razaqnahum yunfiqun. Siapa golongan yang akan mendapat petunjuk Al-Qur'an? Wa mimma razaqnahum yunfiqun, orang yang menginfakkan rezeki yang telah diberikan oleh Allah. Tuba liman tarakat dunya qabla yatrukahu. Untung lamun wong bisa ninggalaken dunya sadurunge ninggal dunya. Sadurunge ninggal dunyane ditinggal, titipaken madrasah, titipaken masjid, jariyahaken kanggo langgar. Ya Allah ke untung, Pak. Kene nguja meninggalkan. Hari kaya wong mati dunyane tinggal tak kepoko lugune yang gak bisa apa di gawa. Ya, wong mati jaluk mani, beluk balik mani tak karuan. Nangis laula akhortani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa aku minas solihin. Ya Allah ngedong ora mati tuli tanung jaluk balik tuli. Nyong urip sadelat mani pan sedekah sing akeh nemen. Wa aku minas solihin tuli nyong pan melu man solihin. Digawe nangis jaluk balik maning tuli Allah ngobul cukup ya dicukupi dituruti ke wong urip maning ya Gusti Allah melas tapi kan masyarakatnya sing ora gelem Pak. Lah sing ngene kene ana wong mati wis 3 dina kana nang pan sembahyang subuh nganggo pocong ancul mari langgar kira-kira sifat jamaah salaman apa blayu? Dah yo ya. Mulane jaluk balik ora oli kan melas masyarakat. Lagi wa mimma razaqna yunfiqun pada infak sing loman. Alhamdulillah ya Bu ya. Gam-gam sampean dadi wong sing loman nggih. Umpan loman urusan tadi sugi ka Bu. Wong sing mlarat lomannya pirang-pirang wong sugi sing medhit ya. Ada sare wong loman ya wong mlarat kejeprat melu jamiahan wonge 80 be ketiban gawe jajane 100. Anaknya sampai takon mak, wah jok 100 ya lah, kamu ketiban yang tetanggane rasan, wong melarat mikiri tangga lah, kaji malah gimana kurang 70. Anaknya nih mak, jare wongnya 80 lah, masa mak kata kabe beli, gue kaya gue, turai pan gua apa, mana pan gua apa, anes kayak gue, ya nana ulah kan wong sugi medit ya kan, anak wongnya mangkat, endi. Dah, wong arep medhit yakin musuhake nemen kucing bare wong medhit sengit nemen kucing. Iya kucing meneh padang sing saking kursi kan soalnya emosi. Saiki kaya medhit-medhit temen sih ya di. Wong man iwak bandeng diarep-arep rine be dipresto. Bandeng dipresto paluraya lah kan rine aja jare kucing lah nyong jatah apa. Wong medhit mulane saiki ora barokah. Kemudian zaman nyong cilik kan negara nyong barokah nemen yakin kampung sawah bete pakai sikil ana iwake Pak asli neng kene iya ya solokan teu pakai sikil pada iwake lah zaman saiki boro-boro tepak sikil ana nyong berkat welak iwake wong medhit-medhit sing loman ya sing loman nggih alhamdulillah beres kayak tok pilkada jalan-jalan. Lho buktine ya mana-mana lagi pada ribut rebutan kursi ning kene malah pengajian luwi kursi lha sing kosong tuh pira. Wong ayem. Terus kowe mikirlah harus apa dari ribut wong kan ngomong arep pilkada dadi kelalen arep pilkada dadi kelalen dadi akeh Pak pan nyalon ta ya pada promosi adu argumentasi engko te jagoan kursi nganggo dasi mobil Mercy terima kwitansi rakyat ora durusi kowe orang kana ora gemenyen ora sing lanang ora sing pada bae mulane jabat dari putung mereka kursi noman tok mun pendukung tim sukses kan sinoman wong sinoman ta larang awak ke perang ke barut ke slomut sing enak pengantene jagong diliri mlaku diganden kamar dikeloni mantene ngitung duit rekane sing sinoman oleh apa wes bablas ya Bu sampun apa terus Bu
Mereka ngisor jaluk terus. Yo wa mimma razaqnahum yunfiqun. Telu. Si nomor 4 walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Yaitu orang-orang yang beriman kepada kitab yang telah diturunkan kepada Nabi Muhammad dan termasuk kitab-kitab yang terdahulu. Setidaknya kita mengimani 4 kitab. Niki arba'atun min kutubin tafsiluha Tauratu Musa bil huda tanziluha sampai rampung. Kitab 4 yang kita imani, kitab Taurat kepada Nabi Musa dengan bahasa-bahasa Ibrani, kitab Zabur kepada Nabi Muhammad Nabi Dawud dengan bahasa Qibti, Injil kepada Nabi Isa dengan bahasa Suryani, dan Quran kepada Nabi Muhammad dengan bahasa Arab. Semua kitab ini tidak ada yang bahasa Tegal, tidak ada bahasa Brebes. Mulane kudu belajar ngaji, kayak mau kiai ini pesan ngaji. Maaf kiai, sekarang ini kan banyak orang pembelajaran Islam secara otodidak. Orang gelem ngaji mari guru, tapi ngadenane kur maca buku. Weh bahayane kayak kue. Alah, saya kita suruh sang njupuk ngajeng grutuk nang buku bae. Sampai pan haji ora gelem manasik, mending buku bae komplit kari maca. Lah wong tulisan ana ora digurukna ya bahaya. Kan kudu digurukan. Kan bab tulisan kadang-kadang kan itu cuma diringkas dan apa. Lah sik pada bocah preman ora tau salat, ora tau adzan, bareng dadi mantune ustad, maratuane kongkon Jumat adzan ya kenal. Arep wong kene kenal, pan ora gelem sing kongkon maratua, pan gelem ora tau adzan. Bingung bareng maring Brebes tuku buku panduan adzan. Ora takon, ora digurukna, diwaca saanane anjoge muni Allahu Akbar 2 kali. Ya tulisannya kan Allahu Akbar 2 kali ya. Asyhadu an la ilaha illallah 2 kali. Yang kur tulisan to, apa kita Islam cukup membaca buku, cukup membaca kaset CD. Ya Allah digurukan, sungguh hebat maning. Bocah diulang kiai sampai tahun-tahunan wis bisa maca Quran, wis bisa maca apa bisa bikin nyetel kaset CD bae ngalak-alakna tahlil, ngalak-alakna ziarah kubur. Bikin CD berarti gurune CD. Kayak zaman saiki hati-hati. Oh ini lagi diramaikan kan ya dengan film-film ya Anisan of Muslim si geger jangan menghina kepada Nabi Muhammad, kita harus tidak terima Nabi Muhammad dilecehkan. Tapi bagaimanapun notabene mereka wong kafir, memang musuh Kanjeng Nabi. Karo Gusti Allah be musuh apa karo Kanjeng Nabi. Kuwi wong kafir. Lah sing heran kan wong Islam tapi ngeceh mari Kanjeng Nabi. Contone ya nuwun sewu menganggap Muhammad manusia biasa. Apa muludan? Selalu mengagungkan Muhammad itu manusia biasa. Wong wis ngukumi Kanjeng Nabi manusia biasa, apa orang melecehkan? Di mana letaknya ayat Muhammadur Rasulullah? Kanjeng Nabi itu pada kena karo wong biasa. Setiap dalam Quran ada kata Muhammad, mesti remburine ana kalimat Rasul. Wa ma Muhammadun illa Rasul. Muhammadun Rasulullah. Maka Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin Rasulullah. Rasulullah laka cukup dipadakna tok. Ngundang Sayyidina beribut cuma ngundangnya Muhammad tok. Terus iki nuwun sewu lah mari palurat ngundangi sirah konping jengkel lho. Nggih mboten? Mun bocah ora duwe sopan santun lah kamari Kanjeng Nabi guru Muhammad tok ponakane apa? Aran teh boleh saja asma Muhammad pirang-pirang kena aran Muhammad ya akeh bakul tempe ya ana. Tukang batu ya ana tukang tapi kan sejen Muhammad ini adalah Muhammadur Rasul. Lah iya pakai sing hati-hati Islam lagi dicoba terus sing kaya gue sing sabar. Nah, dari kitab-kitab itu dari bahasa Arab kita belajar. Apa mana Quran itu ngoten niku Pak. Kadang-kadang Quran itu walaupun wis ngerti bahasa Arab, baca kami ndelok nafsir Quran. Dalam Al-Quran ada ayat-ayat yang musyabihat. Ada ayat-ayat yang bacaannya sama tapi makna dan tujuannya tidak sama. Ya contohnya Iqra sendiri. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, tapi di bawah ada Iqra wa rabbukal akram. Ini muridnya beda. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq wa muratul ula khosatan lil Quran. Hibdul li ta'amulan li syababin nuzuliha. Tapi begitu Iqra wa rabbukal akram wa muradu biha jami'al ulum al mudawwimatu bil qalam ta'ayyana ala ziyadatil iman. Kalimatnya pada durung tentu barangnya pada. Contohnya kayak sing ditumpuk ireng sing moni arane apa?
salon. Sing kan nyong ngomong usah saya ngontang gerpan badat cukure nang salon berarti manjing mono. Jare salon. Lah iya kalimatnya pada durung tentu barangnya pada, bukan sebaliknya ada kata taroduf arane sejen tapi barangnya pada, ya cengkrong karo arit wastap maring sawang gak banyak arit tarjo tanggungnya cengkrong lu gunanya pada nggih ana sing aran celurit ngono kuwi niku arane tok sejen barangnya ya pada. Dan iki kula panjenengan perlu ngaji digurukaken kados ngoten niku nggih. Lah kaya atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Ketika Allah berfirman atiullah wa atiur rasul ada atiunya. Begitu ulil amri cukup wa ulil amri minkum. Minkum min batil ladina amanu. Kudu digurukaken aja kami del maca buku tok. Ana maning kaya wong ora tau tahlil golongane sejen bareng di pengulu ditugasna nang Tanjung wong Islam NU kabeh. Ana nyambat Pak Pengulu ngapunten malam ngahad mangke Bapak Tuhan kula pan mendak karang kula nyuwun dipun pimpin tahlil pan ora gelem pengulu pan gelem ora tahu tahlil. Lah kalau bingung tuku buku, tukune karangane ya nuwun bisa Samsul ya Bisri Mustafa ya ini saanane tulisan diwaca Allahumma fir lahu lamun wadon laha lamun wadone diwaca. Tulisane kaya kuwi sih Allahumma fir lahu dalam kurung lamun wadon laha. Ya ngaran bong ora paham, Bu. Ya, ngaji ya, Bu. Ngaji nggih. Maring kiai, maring ustaz ente bener. Ngoten niku, Pak. Perlu ngaji bab Quran apa bahasane bahasa Arab. Mas, belajar bahasa Arab. Mokare kanggo dadi supir ning Jeddah. Ora bisa bahasa Arab bahaya, bahasa Arab watu siapa hajar. Mulai hajar aswad batu hitam. Hajar bareng nyupir majikane nang Arab, ana watu jare majikane hajar tabrak pisan bel. Ya ora paham sih, takon wis dadi sing nyaman. Nek kan hajar tendang, nek kan watu. Hajar tabrak pisan bel. Ya Mas. Ngaji judulnya ngaji. Quran bahasa Arab itu bisa bener bacanya primen dawat cendeka supaya bener sebab warubah qori'in wal Qur'anu yal'anu akeh wong maca Quran ora li ganjaran tapi dilaknat oleh Allah sebab macane ora bener. Ke pentingnya ngaji. Wabil akhirati hum yuqinun. Si nomor 5 wong sing oleh pituduh Quran wong sing yakin anane dina akhir ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul untung anake sampean kabeh pada bisa belajar Quran. Alhamdulillah. Bocah pira sing khatam? 5. Alhamdulillah berarti 1 juta yang esuk wis dadoli 5 juta. Pira bayar khataman kene? Bebas. Pira? Gratis. Idi si anak gratis. Nyong bayangna ngono lho, nyong maring terminal pengen nguyuh. Manjing WC, mambure pesing, banyune sat. Wis kowe lawange lak kancinge, tangan loro siji nyekeli kolor, siji nyekeli lawang. Becret 1000 lah ka baca Quran gratis. Berarti bukan ono manjing di tangane kan karo nyekeli ngono ya. Bayar sih. Oke. Kita ngomong karo wong edek senggane. Hataman mulai tahun ngarep ditarik bocah jihad juta. Kita harus jujur bae, abot apa enteng? Jujur bae jujur. Aja karena ngarepe nyong terang-terangan nganyang apa ora 1 juta. Nganyang nggih. Iya bener. Bu. Ayo gurungane sih ya hataman 1 juta ya. Berarti sampean nganyang. Ya harus jujur bae ngoten. Nuwun sewu Mas. Kita umpama aku sing Tegal meneh gawa kresek loro. Umpama sijine tak isine lele 2 kilo, maka lele 15.000 berarti 30. Sijine kosong. Nyong ngomong, "Ke Mas, kreseke nyong ana lelene 2 kilo, sampean bayari 10.000." Berarti larang apa murah? Murah. Lagi kresek sijine kosong ke ubu dibayari 10.000. Gani kosong. Ya ki engko ana pihi bawal kakap, tapi isih nang laut. Sampean kira-kira bayarannya sing ndi? Sisi jana lelene 2 kilo, siji kosong tapi engko ana bawal pihi kakap tapi wae sing laut.
Sampeyan bayare sing ndi? Sing ana lelene sebabe wis ana butis katon. Ya wis berarti pada wong Tegal jawabane kaya kowe. Coret bumi jawabe lelek sing wis genah ya Bu ya. Oh nuwun sewu Pak. Ki bocah sing pada khataman Quran wis bisa maca Quran dereng. Sampun pun diwulang. Pun pirang bulan? Pirang bulan mulange? Setahun. Wis oleh ilmu. Wis tapi yang ngerika kon bayar 1 juta nganyang nggih. Nganyang. Lah nyong melu takon anak ngerika lulus SD daftar SMP begitu diterima pun daftar ulang 1 juta. Wis diwulang apa durung? Wis oleh ilmu. Tapi bayar nganyang. Berarti kresek kosong apa? Jare bayaran sih genana isine. Lah ya bocah orang ngerti alif batasa, orang ngerti alhamdulillah sampai khatam 30 juz 6666 ayat diulang tahun-tahunan 1 juta be nganyang. Bocah nang SMP daftar ulang turun diulang turun ngecak lawang 1 juta lah wong nganyang dilawan adol bawang. Kan isi kosong mau guru anak isi ini guru diulang. Yang bakal oli jasa kan 3 tahun pada bakal ngenteni wak nang laut terus mesti kecanda. Mereka bulung-bulan tabrak motor ngletak kok. Kuwi 1 juta yang cerita sing SMP Kyai nun sewu diterima di kedokteran Jogja harus transfer 130 juta. Karena wedi ora keterima sampai adol mobil sampai adol sawah 130 juta dikirim bangga anaknya diterima ke kedokteran dikirim mari Jogja transfer 130 juta sekolahane madhep ngendi gurung weruh cete abang apa ijo be gurung ngerti gurune Islam apa Kristen ora paham ilmu semua diulangaken apa durung ngerti kirim 130 juta Quran 30 juz sudah khatam 1 juta penawar sungguh terlalu pret. Ini kenyataan loh Pak. Boleh kita pikir, kita guyuk, monggo gemuyu sampai. Tapi kalau mikir, ya Allah, demi sekolah wong tua segala-galanya. Esok-esok, assalamualaikum, waalaikumsalam. Yuk, sing ngomong iya dek. Kon lanangnya sing ngomong, anus mangkat. Kenyora mana? Pimen sih yuk. Kue nyimpan melu ngurusui, lah nyong hidup apa melu nyini duitnya 400 baik. Kau tengok anak bala kena. Cuman ngomong enggak apa sih yuk. Nah anaknya kan diterima ceritanya kan sampai buat sampai bocah bolu lin terima loro termasuk keponakan kon alhamdulillah lho kowe bayarnya 1 juta kan mana iman bocahnya wis duwe gelang ngombekan kurang dilawan adul gelang Pak durung diwulang coba durung oleh ilmu kok sih mal diwulang ilmu apa berapa begitu 2 tahun sudah berapa puluh juta yang keluar jebule wong tuane apa sakit ninggal bapakne ibune kur nangis tokno primen kon ya laka wong ora pengen duwe anak pinter mumpe kon simpan ngokosi sapa wong bapak wis laka kon anak paling gede adine kon cilik-cilik emaya kerjane paling dagang kaya kiye tole priben manyoklah pimen siang ngono to sinyung lubar maya kok kon melu masih ning Jakarta ya kena kok tak ngomong wis melu kon ning Jakarta akhirnya wis 2 tahun sekolah wis puluhan juta ijazah oleh apa ora yang iwak nang laut terus mesti kecanda rikane baik maaf bukan saya mendiskreditkan pendidikan yang lain bukan saya akan menjual Al-Quran Pak boro-boro sing ngarane muni bayar sampai tekan jutaan go Al-Quran mangkate bela ka wong tua pasrah lah ka wong tua singaran materi ya Allah panana penerimaan rapot boy sampai Sabtu kan bayaran bebojene prei kan ora makat ora kok sinyong jam 10 iya nyong iya ini ya kok bareng ya kan ya tak ribut kan jasa tapi madrasah rapat wali murid 3 tahun diundang ora tau teka coba sing teka paling wong wadon-wadon gawe putu acara pendimule pada nangis ya kayak posyandu Mas. Ini kenyataan kok. Singgo grentes kayak ketok Bu, bocah bagi panti wulang gawa kresek Pak Ustad izin kemana les. Panoroli ke priben. Les apa? Bahasa Inggris Pak Ustad.
Barang metu 10 menit jujukna bapakne, untuk matematika bahasa Inggris bapak siap antar jemput. Madrasah 3 tahun diundang bacaran repot terus. Sampai kadang Pak, boleh undangan. Masuk ke madrasah bocah dan bupan ujian bupan apa. Sekon bayar ke madrasah beka ribut. Yang hataman kayak gini ngono kadang-kadang ya bapak ini karo manor gelem makat kabeh. Bapak mas kon bae mana makat kabeh mas sepi. Dan yang watune ya sampean bae lah nyung bocah napa ngomong turun Pak. Sungkan anak hatam iki. Tapi anak kuliah pan wisuda kurang sawulan wis geger Mas. Sampai nyewa mobil gede jutaan. Mobil legabe ngejak tangga. Kowe kaya kowe kok. Di program sing temenan hebat luar biasa Pak. Para cotot oleh ijazah ora badhe kamodar mujur ngalor yen kuburan jaluke Quran. Sampeyan pesen maring anake mbok kanyo ngesuk lawan sore mati ya nak engko kana ngare kuburan ki ijazahe gawe. Kayak sawah saprapat enteng kae nggo kuliah kon. Anda nang krungu, lu kan aku gawe ijazah marang kuburan. Diwaca surat keputusan Departemen Pendidikan Kebudayaan Republik Indonesia. Quran lah hargane nemen Pak, nyepelekna nemen. Paling-paling kadang-kadang gue hataman kayak gini jarane pengajian urunan boy gegere masya Allah. Digawe ditarik 300 sempan gue hataman dudu gue wis dadi. Geger nemen. Anu ya saiki bae ya ngaji bae hataman atus-atusan gemyen ka kemisan bae bayar ya kena ora ya kena. Astagfirullahaladzim. Iya. Ya anu kok ustaz kaya ngomber sih ku sih khatam baca 5 saiki kun gawe ambeng. Perasane dipangan ustaz kabeh. Terima kasih maning ya harika kau guru-guru kaya kae durung diulang pe daftar ulang jutaan sampai adol gelang sampai adol bawang. Tapi engko ustaz sing mulang Quran sampai khatam kadang-kadang 300 kudu kok ustaz engko kaya kiye pengunjung ya oleh wedang, nyewa sound system, nyewa kursi. Ki balike kaya kiye be kadang-kadang ribute masyaallah Pak. Wih saatnya kayak kue ndamis. Yo primen pengen loli pitu duwe Quran wong mari Quran pada ngecek kayak kue. Ya, dan nyong titip bocah sing gurung hatam ya terus nang ngaji sing hatam terus ngaji ilmu-ilmu yang lain dikaji. Ente dadi bocah sing bener sing ahli ibadah. Soal masalah pan dadi apa bae Islam tidak membatasi. Dadi lurah wong seneng pengajian ya teka. Coba ngelurah wong seneng pengajian lagi pandukung depan nyalon tok. Aku sadulur kabeh bareng dadi man-maning kok sing teka cari kek. Mohon maaf Bapak Lurah, sebenarnya mau datang secara pribadi sehubungan ada hal yang tidak bisa ditinggalkan. Ora iya, ora cari kek kok lebene kaya kuwe terus. Ya bupati apa kaya kiye tempat mana kaya kok wis dadi ya. Pleng. Nun saya umum kaya kuwe ngerpanyalo tak kabeh aku sadulur tapi kowe kon tak karo nyurgune mambu sadulur wis dadi sadulur mambu ora dilutik-lutik kacan. Kowe kaya ketok ya mulane para ustaz-ustaz kowe sing sabar mau ustaz. Memang ustaz kowe kiai ustaz kowe ibaratnya kaya tong sampah kur gogwang sing wis lak isine tok. Nong primen anak kiai nerangaken salat. Besing ora salat jengkele porong kiai kau nyinggung-nyinggung ora salat bang salat anak kuburan dak-dak ribut. Ora batet coba barang mati kiai ini gonyolate ora gelem ya itu difitnah. Kiai kene tapi pilih kasih bapak nyong melarat baru gelem nyembayangi padahal lagi uripe ngecek nemen mari wong nerangna sembayang. Asli Pak. Nah cek kok bentuk-bentuknya wong kene kaya kowe tok mari ustaz mari kiai pada ngecek kaya kowe modar ya keluargane goletane kiai. Ngandel beli untung sampean bukan kiai nelaka bukan lebih nelaka mustahil apa anaknya yang bisa khatam Quran anaknya yang bisa tahlil alhamdulillah wong wis kumpul wis anaknya dewek bahkan yang ditunggu-tunggu oleh orang tua doanya adalah talhaqu min ibnihi au sadiqillah anaknya pada mimpin tahlil ya Allah kayong nikmatnya kayak apa ya Allah lah anak pirang-pirang cule ya ustaz diundang lebene diundang lurai diundang kiai ini diundang kumpul ke tahlilan tapi anaknya cekelane HP SMS-an pan dadi apa jujur mawon lah ngono-ngono tok ngene kiai ini lho ilallah la ilaha illallah sing dadi anak
Siji ana kadune kaya ketonti. Sing nyangklakne meneng balane tahlil ben jero TV mbok ya dipateni be ora, Pak. Wis Pak ngomong apa itu? Ini sudah saatnya kita angkat bicara, Pak. Sudah saatnya. Subhanallah. Sing arane HP. Tengah wengi turune lali apa? HP-ne moni krungu tapi subuh mendengarkan adzan. Pak. Wis pengaruhnya luar biasa nemen, Pak. Yakin, Bu. Saiki kaya wis kadung cekelan kula sering nemen prihatin nemen ya Allah, kan sering disambat nuwun sewu, kadang-kadang kon tahlilan ta kaya kuwi. Kebenar kula kadang buang hajat mbak apa melu mari buri ya Allah. Sijine lagi dolanan komputer. Sijine lagi cekelan HP. Sing tahlil karo wong liya tok. Sabenernya ngerora panggilan nurani demi muslim ya sungkan, Pak. Ora karena berkate nang omah panganan akeh. Asli temenan. Nggih mboten. Mbok yang ngormati titik ku nembale bapakne lagi ditahlili sing anak mbok TV dipateni tuli ya kena. Bae kayong pada seru-serunan coba. Kowe kur kaya kowe tok, Pak. Terang-terangan mawon. Ora bisa maca Quran, mau kuburan, padahal bodoh mari kuburan, nggone selawat sih masih selawat kan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, nggone selawat sak resek. Bojone pegawe pisan kowe mari kuburan roke pendek, kudunge bukur candane tok nang pundak iki ngono. Maca Yasin ora bisa. Ya ngadeg kesel jago nang tenger, maka rok pendek marat wae di senter ya. Wis kaya kesi priben. Wis muga-muga sing kula sampaikan saged manfaat. Amin. Muga-muga anak-anak nyong sampean dadi bocah saleh lan salehah, dadi bocah sing pada bakti karo wong tua, dadi bocah sing slametaken wong tua dunya lan akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mekaten atur kawula kiralake mugi ngapunten ingkang kathah. Kula akhiri usikum wa ya bitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa sallam sahabat Rasulillah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan dzakira hamdan mustaghfirin. Hamdan yuafika fi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jarawati min sultanik. Allahumma ja'alna wa auladana khususan minal muqaddimat wal muqaddimat min ahli ilmi walil khair wal Qur'an wa birril walidain wala taj'alna wa iyyahum lil syarri wa dhair. Ya Allah Gusti, nyuwun kula dhateng panjenengan. Mungkin lare-lare kula dados lare kang ahli ilmu lan ahli ibadah, dados lare kang ahli Quran lan lare kang bakti karo wong tua ya Allah. Wala taj'alna wa iyyahum lil syarri wa dhair. Aja dadi bocah sing ahli madharat ya Allah. Aja dadi bocah sing ahli maksiat ya Allah. Aja dadi bocah sing gawe lara atine wong tua. Aja dadi bocah sing gawe wirange wong tua. Aja dadi bocah sing nyeret marang nerakane wong tua ya Allah. Titip pasrah kula datang panjenengan, bimbinglah anak-anak kami ke jalan yang benar, tunjukkanlah mereka jalan yang kau ridhoi ya Allah. Cukupilah anak-anak kami dengan rezeki yang halal untuk menjadi anak yang taat kepadamu ya Allah. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa la tadurhum wa wafiqhum li taatika warzuqna birahum. Bi haqqi rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana firli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad